wangi Jumat Kliwon. Ini sumurku ya kon sila. Sumur ki, Mbah? Iya, sumurku ya. Buang ini sumur kabeh. Oh, Buang. ning isor. Ya iso kumpul. Aku mesti tarik takon urusan keburu atau sing kene ngene. Sing arep sandingna, aku mesti ditoni, arep mesti kene. Sing nonggone bangsa jin. Sinonggone. Iya. Macane apa? Kantong macan mesti kawak wong. Ya wong sugih wong wis nyalon DPR. Oh iya, Mbah. Tanah Sirandun niku kedepane pripun, Mbah? Ya tergantung sing dhuwur. Tergantung sing dhuwur. Iya sing dhuwur marek-marek ya wong ngisor marek-marek ketepakane kaya jare kan desa peteng menine ya Sirandun. Sirandun ya kecepat dari desa si peteng. Bisane sih. Ya karena wong sing ahli agama peteng-peteng rai ora tenanan lakoni agama. Niku sing jarene desa penjara niku pripun, Mbah? Desa penjara ya wong gelem diperbudak masalah dunia. Ya Allah. Kocok moni penjara. Dadi ora bisa bebas ya mikir itu ya apa. Iya. Berarti nokusna nih keimanan nih kalau Gusti Allah. Jenengan kenal niku apa? Apamu kenal? Apamu? Ya kenal. Habis. Iya. Kaya wong sakti. Tapi pribumi asal komentangi daerah gunung. Pernah mriki, Mbah? Silaturahmi mriki, Mbah. Pernah. Iki desa petang penjara niku leras bener. Nggih, bener. Artinya ngoten penjara sebabnya keagamaan. Keagamaan terjun ini masalah dunia tok. Yang kini penjara. Ya, kayak gue. Nggih. Kayak ngomong Abu Hasyim kemarin kan jangan apa tak sampai kenal. Tak gamblang enggak. Pesan apa niku jenengan bahan masyarakat. Nggih, Mbah. Hari kaya nyonta pesen karo kon-kon kabeh ari wong sing ora meneh panjenengan pesen. Ya, pesen karo satu iki sing kondang kene. Nggih. Ya kan kasih Pak Jumat. Nggih. Berkah barokah luar biasa apa meneh kocap mulai kan mati ning tahun. Nggih. Pan mati ning tahun, mati ning bulan ning 2025. Sing kocap 5 kuwi 5 waktu. Lagi kon tak wasiat kabeh gelem ora pangku ya monggo. Pripun, Mbah? Pripun wasiatan apa? Wasiat pesen. Ngakehno dikir ya dikir sholawat. Sholawat Nabi wong gampang iki. Pas balik iki ya kon wan wudu sampai hajat njaluk sakarepe Gusti Allah. Sholawat Nabi ping 101. Tak rewangi dongan jaluk Gusti Allah. Kepen kon padoni rezeki sing gampang. Kali panjenengan kasih halal ya. Nggih. Kayak kowe. Ben kenanggo ke depane kabeh. Nggih. Ya. Ya puasi. Sholawat Nabi ping 101. 100 bae ya. Ya balikan sih kene kok harus bubar. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Hari selawat sikit kowe kocok paling menarik. Tapi dia orang kuwein. Ya. Ada kuwein. We nopo kalimat nopo, Mbah? Selawat kuwein sama niki rewangi to matak jaluk kali Gusti Allah. Nggih. Khususnya wong samenen iki ya. Iya, wis sampeyan baru pada nang wong Serandune. Wong Serandune wis kangelan. Iya. Kita buang Serandune buana wong Segandu. Buana wong dibawis. Iya. Kayaknya pesan siji, cuma yang hati ini sakit dia malam Sabtu, ya. Ya, nggak mungkin ngerti, ya. Alam gaib dia lagi pada di gugah-gugah, nah, dia pada sempol sing bumi, sempol sing angin, ada sing numpah ke wit-witan tiput. Nah, dia lagi pada donga. Lagi pada donga pada donga. Ya. Berarti anggar malam Sabtu akeh pada wong donga. Ini beruang ngaran Jumat Kliwon badan mau ditaiki. Iya, Mbah. Benar. Pak, Jumat Kliwon niku badane makhluk gaib, benar. Jumat Kliwon. Nggih. Wis sing jelas we kudu mau di badane makhluk gaib. Terus anak etungane. Anak etungane? Jumat Kliwon dipanen pas bulan Rajab. Nggih. Jumat Kliwon dipanen bulan Rajab. Nggih. Aku badane ning bangsa makhluk ora apa. Ki anggar ketibane ning malam suro.